utawi binatang menungso ratatangan. Wah, buta buku harapin dewe. Kowe jarak perkara karo kok ora sono tinting tinjong akhirat nyawamu mon.
aku mesti timbalan sowan ngersani bapa. Nek mengko-mengko iku nek awan garap sawah. Nek sore kowe garap tegal iki muni nek wis wengi ora tau iso melek bengi.
sore kowe wis turu mongko ora ana kalodangan nggonku ngajak lawan anakku lanang tak kanthi supaya pirembugan iki lereno sedira wae tak kanthi rembugan sing apik-apik yo kok rasane bubar bareng mangan dikatopo anakku cah jarok anakku wong sentosa kaya apa senenge wong tuamu nyawang rawan kowe kowe dadi anake demang sagopo monggo saiki wis ngrebolo kasantosanmu kowe dadi jejoko ini dadi paku ladaning kula nom-noman sak widoro kandang pendak-pendak kowe nglumpukke nom-noman widoro kandang mbok ajak supaya gawe pepasrah ning kademangan mbok ajak supaya resik kademangan nganti akeh tangga teparuke ning kang padha ngrasani kalang kowe senajan kowe iki ming anake demang nanging gunmu wekel srawung kelawan kanca kancamu ing sabarakan wekasan kowe iso dadi panutaning para nom-noman sakwidara kandhang kok krasana aku ora arep nyeneni kelawan kowe aku ora arep tarin dedukan kelawan anak kulanang ora nanging gegembolane ati ning wong tuwa iki tanpa nolongan rumah kaya kok rasana ya kok matur nuwun dene kok paring dawuh ing kaya mangkono jagati kewajibanku aja nganti aku iki dadi anake demang ora iso nglumpukake para nom-noman supaya ora resik kademangan supaya ora resik kahanan kademangan widoro kandhang supaya luwih becik tinimbang kademangan kademangan kuwi mengkon negara Mandura sakiwa tengene kene iya iya syukur syukur ning aku tak takon karo kowe yo kok arep takon opo pirang-pirang dina iki atiku ora kepenak kok rasane nyawang kahanan widoro kandhang lah kok dadi kowe yasa alun-alun cilik ana ngareping widoro kandhang kae tumuli pinggir mbok pene iringin kurung kuwi karepmu kepiye ora ono karep apa-apa jaba supaya widoro kandhang kene katon asri lan nyelengake yen to disawang saka jaba apa sagupa nah kowe tak kandhani mula to mula wong iku kudu ngerti marang kahanan kowe tak jarwani ya kok rasana tingkahmu ingkang mengkono mau luput lupute nggon apa lupute mergo kowe padha karo ngembari marang panguasane Narendra kowe ngembari marang panguasane Ratu Mandura ingkang menang duwe alun-alun ingkang menang yasa ringin sak kembaran ditandur ning tengahing alun-alun mau mung mujudake sewijining praja mongko widoro kandhang kene iki mujudake kademangan ya kok kowe ya salun-alun cilik mongko ning kono gotok wenehi wujud ya kuwi wanti laning gajah terus kowe iki lentuk gajah saka ngendi kowe mara-mara mulih ana ing widoro kandhang nggawa gajah mbok rante ana ing pojoke widoro kandhang dadi ngoninganmu mongko ingkang menang ingu satu kewan wujud gajah kuwi ning Nalendra lah iki eneng kene iki nek nganti apa ingkang mbok tindakake kanggo kawangurang dening Ratu Mandura kowe mengko bakal napa pangkuman saka Ratu Mandura mergo kowe dikira ngembari marang panguwasaning Ratu Mandura bopo aku ya saunalun aku ya soringin kurung kuwi ora njaluk Ratu Mandura terutama aku duwe ikon-ikon gajah jernyatane aku kuwi tresno lawan satu kewan aku tresno lawan satu kewan yang mapan jroning alas ora mung wujud gajah liyane pancen tak tresnani kabeh ning aku seneng yen to bisa ngimu sarta nguripi wujuding gajah ing tak papanake ana ning ngarep kademangan widoro kandhang kowe ngerti ora sing menangimu gajah ki ming ratu utawa Narendra kawula yen wani ngimu gajah kuwi bakal entuk duka saka Narendra gajah kene ku nyekel-nyekel dhewe gajah kene ku golek ana ing tengahing alas lha kok dadi ora entuk dening Ratu Mandura utawa ora entuk dening sembahanku Narendra Mandura terus perkarane nggone dijebakku tak takon yen aku nyuwun pambiyantu ning Ratu Mandura utawa aku nyolong gajah saka kraton ku mesti didukani aku ora nyolong aku ora njupuk
monggo gajah kae tak ingu ora tak gawe poso uripe ning tak kepenakake pendak dulu tak pakani pendak dulu tak goleke pakan mawon ning Widoro kandang ora tak gawe sengsara uripe gajah kae mau terus saja aku tak takon luputku nggo ngendi kok seta kowe iki diomongi wong tuwa aja ngeyel luputmu kowe ngembari marang panguwasane ratu sing diwenangake ngimu gajah ki ming para narendra coba aku tak takon sing iki pernatan sing entuk ngimu gajah ming para narendra ki sapa yen pancen ana tulise aku tak weruh yen pancen ana pernatane aku tak ngerti aku iki yo menungso aku iki yo tresna karo wujuding satu kewan lah kok dadi aku menungso sing tresna karo wujuding satu kewan kok malah entuk paukuman terus sing padha mateni gajah sing padha mateni macan sing padha mateni burung wana ning alas kae kok malah ora entuk paukuman saka Narendra yen ngono apa pancen pernatane ratu kuwi digawe kaya ngono kuwi sing salah ora dicekel nanging sing bener malah diluputake ya ngono apa piye kowe iki nambemu kok ora ngono kuwi ta kok kerasana kowe iki nek omong mbok sing apik kowe omong ngene iki nek nganti keprungu dening Nayaka Mandura malah ngrekoso lho uripmu kowe salah wani ngimu gajah kowe malah ngluputke para Nayaka negara Mandura kowe ora apik kedadeane wong aku jenenge wong tuwa ki elek-elek ngelekke karo kowe yen kowe durung ngerti pernatan tak tuturi supaya kowe weruh marang pernatan lan kowe iki jejering kawula aja pisan-pisan nerak marang pernatan mergo pernatan kuwi ditentokake dening Narendra ratu ki wong sing nyekel kenjo kencenging pernatan amis bajining negara ki areng pundhaking ratu kowe karo aku ki ming kawula direh dening panguasane ratu kudu manut pernatane Narendra ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi nek kowe sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi nek nganti kadenangan Nayaka kowe bakal entuk paukuman terus nek kowe entuk paukuman aku iso apa kok rasana aku ki ming demang aku ora iso mbantu karo kowe aku ora iso nuturi cara nulungi kelawan kowe kok rasana mula wektu dina iki nek kowe gelem lho ning nek kowe gelem nek kowe lega atimu ringin kurung sing ana alun-alun cilik sing tok gawe kae mbrukna terus gajah sing mbok ingu kae culna ora lho ora piye ringin kurung kae ora bakal tak mbruke gajah sing wis tak ingu kae ora bakal tak culke yen kowe entuk dukaning Nayaka Mandura piye yen pancen aku entuk ditukani Nayaka Mandura tak tanggunge aku ora wedi karo Nayaka Mandura yen pancen Nayaka Nayaka utusane Narendra Mandura bakal nyekel karo Kakrasana yen pancen bisa nuduhake pernatan ingkang kawula mau ora entuk ngingku satu kewan wujute gajah pernatan mau tulis apa dene ora mengko aku bakal ngrungokake yen pancen bener pernatan mau pancen kaya mengkono aku manut dihukum ora apa-apa yen pernatan mau mung golek-golek kanggo kemenanganing ratu sing duwe panguwasa aku wegah aku ora trimo aku ku ya menungso Narendra ku ya menungso ming bedane aku kawula cilik ratu ku duwe derajat duwe pangkat ngono wae bapa kowe iki aja ngeyel to kok krasana kowe iki dikandhani aja wangkot ora perkara ngeyel ning aku ya duwe hak urip ana negara Widoro Kandhang lan negara Mandura mulih yen to uripku disuk-suk dening sapa wae aku ra ikhlas aku mau kowe mau aku wegah bapa nek ngono aku sing ngeculke gajah kae lan aku sing ngembruke wit ringin loro sing tok tandur kae yen bapa wani ngeculke gajah wani ngembruke wit ringin loro ora apa-apa mbrukno lan gajah mau jono ning wit dina iki sampean asah ngaku anak karo Kakrasana nek perlu aku tak minggat saka Widoro Kandhang ha kowe iki mesti ancamane ngono kuwi ya nek kowe minggat saka Widoro Kandhang iki terus sing arep gula wentah utawa sing arep garap sawah Tegal sing jembar kaya ngono kuwi sapa aku ki wis tuwa, aku wis ora kuat. Mula yen kowe gelem garap sawah, kowe gelem mikul garuluku, kowe gelem giring kebu sapi menyang sawah lan Tegal. Kuwi atine wong tuwa wis bombong, atine wong tuwa wis seneng. Yen bapa wis bombong wis seneng, ora sang ngugreh-ugreh karo uripe kok Kakrasana tegese aja ngugreh-ugreh karo kesenenganku. Wis ngono wae cukup. Ya wis nek kowe dikandhane ora ngguku ya sak karep wong jeneng wong tuwa ki apike ming nuturi. Ya. Terus sak banjure bapa arep paring pangandika apa?
aku yo ming arep omong kaya ngono kuwi kok karo sing nomor loro adimu Narayana ki nendi? Rasa gagas Narayana. Narayana ki bocah ora tau omah. Sedina ning omah seminggu minggat, seminggu ning omah sesasi ora ketok. Ora satu gagas, mung ana bapa loro. Nek bapa loro aku sing kapitunan. Wis ben bocah kae seneng dolan. Tur dasare dolane ora ijen ditutke karo Kakang Udawa. Dadi ana sing awat-awati. Wis bapa ngrembug perkara bali wis mung idul kandhang wae. Ora sah gagas Narayana. Narayana teko yo ben bali yo ben ora yo wis ben. Tur dasare yo wis gedhe, ora sah dadak kuwatirake. Ya. Wah, jan aku arep omong-omongan roku iki sirku arep mejang malah mbok wejang. Malah mbok seneni karmu piye? Aku ora nyeneni karo bapa Sagupa. Aku ming duwe iku pratika supaya bapa Sagupa aja bentoyo ngene mikir karo anak-anakmu. Iya, kakrasan iya. Iya, aku ngerti karepmu kok ngger cah bagus. Sigra-sigra yang remana kanca. Sigra ngrake nawang sesongko. Nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung ya terus sirmu saiki arep ngopo Bowo? Aku mau nyambut gawe garap Tegal lan sawah durung paripurna tumuli ditimbali karo bapa Sagupa. Mula aku njaluk lilahmu, aku njaluk pangestumu sawah lan Tegal ketak rampung sisik gone garap. Mau yen bapa isih kurang rembugan karo aku jagongan yen wis rampung pakaryanku. Ya wis kana ngger kana dirampungke kabeh ya ngger. Iya bapa Sagupa. Sing sang katriku mulung katriku mulung mangempak ing wadya kurda kagiyan raos sing manah kula Gusti dene menika pepunden kula ing Mandura Gusti Arya Prabu ingkang pareng tedhak wonten ing kademangan Widara Kandhang
kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Gusti. Iya. Demang sagopo ndak tampa. Gawe lega legawaning penggaling kula liwat pangestuku tampanono. Kula pundhinga jimat paripendayan ana ing ngasantosan. Wonten menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing Widara Kandang? Menawi dipun kemarengaken kula badhe nyuwun mriksa. Lan mugi Mbah Barna dhateng nyabdipun sagupa Gusti. Demang sagupa inggih wonten dawuh. Bareng aku pratono ing kedemangan Widara Kandang, lha kok kanane wis beda lawan warsa-warsa ing wis kepungkur. Inggih. Malah saya kaget. Saya kaget rasane ngatiku bareng aku anjoko ning pelataran Widara Kandang. Pelataran ing kedemangan diembo kaya dene alun-alun. Mengko tengah-tengahe ditanduri ana ringin loro sak kembaran. Malah aku roh ana wujuding gajah ing matan ana ing wantilan. Demang sagupa wonten dawuh. Kanan Widara Kandang diembo kaya dene kraton. Sing gawe kanane Widara Kandang kaya mengono mau sapa? Walah kula nyuwun mangapunten Gusti. Estunipun kula menika sampun elek-elek dhateng anak kula pun Kakrasana. Sedaya menika rak tingkah polaipun anak kula pun Kakrasana. Mongko nek dikandhani bocah menika malah nesu. Wong salwangsul kula ngemotaken nek yasa alun-alun kaliyan dingin kurung menika ngembo wujuding negari. Tur mboten kenging ing wujuding duwi panggawa dene Kakrasana menika wangkot ngayel. Nek dikandhani malah genti ngandhani menika pambeganipun Kakrasana ngaten menika. Kakrasana wis sepira gedhene Demang Sagupa? Wah, sampun mboten kanten-kantenan. Tur dasaripun larenipun menika nuwun sewu. Menawi kalian makaryan menika wekelipun mboten kanten-kantenan. Miwit enjing Surya dereng mlethek saking brang wetan. Kakrasana sampun mangkat wonten ing sawah, sampun garap Tegal. Menika mboten kendel ngantos sonten, ngantos surup. Cobi latri menggalih. Mongko mboten nate wangsul wonten ing Widara Kandang nek leren nggih namung ngiyup wonten ing sawah, ngiyup wonten ing Tegal kemawon. Menika ngaten menika pendhak dinten upami wonten wekdal ingkang lodhang. Wonten wekdal ingkang mirunggan. Kakrasana menika nglempakaken nem-neman sak Widara Kandang dipun ajak supados resik kawontenan kademangan. Mila mboten aneh menawi kademangan sak mangke katingal asri menika inggih saking Kakrasana menika Gusti. Lha dal. Jagat dua batur ya jagat panas kumpul. Sagupa inggih wonten timbalan ingkang adawuh. Monggo kowe tak kandhani. Pratakon ing Widara Kandang iki diutus dening Koko Prabu Basudewa. Supaya nitik marang titipane panjenengane marang Sira Sagupa. Kowe sepira gedene lan kaya ngapa kahanane? Mula wektu dina iki kowe menyang sawah lan Tegal ingkang digarap dening si Kakrasana mau. Bocah mau aturana utawa timbalana sowan ana ngarep aku. Aku tak weruh kaya ngapa lan sepira gedene si Kakrasana? Nuwun sewu panjenengan dawuh supados kula nimbali anak kula Kakrasana. Iya, Temang. Kula nyuwun pangapunten. Menika mboten badhe saged lampahan. Kakrasana menika nek pun nyambut gawe aja kok ditimbali wong tuane. Nuwun sewu nadyan ditimbali Nayaka Mandura. Kula nyuwun pangapunten malih. Kula nyuwun pangapunten Gusti Arya Prabu. Sampun malih kok namung ditumbali kula lan tiyang sepuhipun menapa dene nuwun sewu panjenengan lambok siagat menika walik watu Kakrasana menika mboten badhe kendel anggenipun kula nuwun sewu garap Tegalan sawahipun piyambakipun menika mboten gampil dipun timbali dhateng sinten kemawon lho sing nimbali aku. Sing nimbali aku lah kok dadi ora gelem rene mboten purun pun kula yakin wis ta. Nika mboten gampang wedi karo sapa-sapa bocah kendel bandel. Upami kula susul teng sawah teng Tegal Kakrasana kowe ditimbali Raden Arya Prabu. Semaur niku wis apik banget. Niku Kakrasana.
Lah terus carane supaya kok ngrasakno iso tekan kene kepiye? Ah, niki enten carane. Enten carane nika niku. Bali nek bapakne sambat ngrasake masuk angin utawa kula niku melu terus kula gereng-gereng kula sambat lara niku kok ngrasakno niku mesti garu are lukune didokok teng sawah terus mlayu mulih. Terus nakoni kali kula nika niku nek kali kula tresnane ra jamak-jamak. Mula nek nganti kula sambat kenging napa-napa niku kok krasana tumuli wangsul enten Widara Kandhang. Lah terus carane piye, Demang? Ngeten mawon. Panjenengan etok-etok mula sora dhateng kula. Ning etok-etok mawon lho Gusti, iya. Mengke kula tak sambat-sambat, mengke kula tak bengok-bengok. Nuwun sewu nek kok krasana menika krungu sambat kula mesti tak terus mangsul teng Widara Kandhang. Yen mancen kaya mengko ngakune manut karo kowe. Ah, ngenten ngaku malah prayogi tumuli kok krasana kurung wangsul wonten ing Widara Kandhang panjenengan saged nyumurupi dhateng putra panjenengan inggih menika pun kok krasana. Milenging saking menika monggo api-api panjenengan kula aturi mula sora dhateng kula. Kula mengke bengok-bengok ngrasake lara mengke rak bocahe wangsul. Semangkahan guru sesumbar lindu bumi, lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur katung. Demang sagopo menungso orang tatangan ing atase kowe wujude demang lah kok wani salon-alon. Kowe wani yo wujude ngringin kembar. Malah kowe wani minggu gajah. Kowe arep ngembari panguasane Malendra ing Mandura. Bakal ana pidane ing tumama manang kowe Demang Sagopa. Ayo, kowe gelem manut apa ora? Nek kowe bangga mesti tak rampungi, tak bondo tangaru tak krincung sikilmu Sagopa. Aduh kula nyuwun pangapunten. Gusti kula mboten lepat. Menika sanes kula ingkang yasa. Menika anak kula kok krasana ora peduli. Ora iso nuturi karo anakmu, ora iso ngandani karo anakmu. Kowe barang-barang atutke dosane. Ampun Gusti, ampun. Kok krasana aku arep dicekel nang Mandura. Kok krasana kowe bali ya cah bagus. Nek kowe ora bali bapakmu bakal dibontok iblis alat karepe dhewe sapa mulo sira bapakku. Iblis anak pinta-pintang wong kraton orang lagi toto kromo coro diso kue wani mulus karo bapakku Demang Sagopa. Kue wani marah nyekel karo bapakku Demang Sagopa. Loh iki sapa iki anake Demang Sagopa? Aku kok krasana aku Nayaka Mandura aranku Harya Prabu. Ora peduli aran Nayaka Mandura, ora peduli kue iki Senopati punggawa Nayaka tekan Widara Kandhang mulus karo bapakku utang loro saur loro. Santusane kok krasana. Iya, iya. Kekuatane Harya Prabu wae ora iso ngembari marang pang. Kekuatane kok krasana. Iya, Nger. Aku wis bombong. Aku marem rokananmu. Dadi aturung sane kok Prabu Mandura. Thank you.
aja ngawur ta. Kowe tak ndek kok ora kena kowe terus mulasara karo piyayi kae karepmu piye? Yes, Ben. Buku karepe dhewe. Wani mulasara karo bapakku. Apa anggape demek piyayi kraton apa anggape demek ayoko kraton kuwi? Wenang-wenang karo wong desa, sewenang-wenang karo bapa sagopo. Aku ora nrimake. Yen nganti cilik bapa lara, aku ya kudu iso nglarani karo Nayaka Mandura. Iya, aku percaya kowe iki tresna karo aku wis ngerti. Ning ra ya nganggo etung-etungan to nganggo akal aja nganggo akal. Apa dianggep kok krasa wedi karo Mandura? Ngerti nek kowe iki wani aku ngerti. Ning apa kowe ya cukup ming wani to. Kowe tak kandhani ya kok krasana. Kae mau dudu wong loro saudon telu saurupan. Nanging kae kuwi Raden Harya Prabu ki kadange utawa adine Sinuwun Mandura Sinuwun Basudewa. Arep kadang utawa aku ra wedi. Iya ya wis ngerti kowe iki ra wedi karo sapa-sapa aku wis paham. Ning ora kaya ngono kuwi cacakane. Yen nganti Raden Harya Prabu kae engko bali ning negara Mandura ngetapake prawadya bala. Prajurit pirang-pirang bergodok di kantin ning Widara Kandang. Sawise tekan kene do goleki karo kowe apa kowe wani mungsuh prajurit pirang-pirang. Aku ora wedi. Aku wani bapa. Nadan kudu tekan ing pati tak antepane, tak adepane. Yen pancen iki mbumirani karo siji bapa, loro Widara Kandang, nyawaku tak totoke. Iya iya wis aku percaya. Aku ngerti nggonmu tresna karo bapak karo kademangan kene pancen lahir batin. Ning upama kowe wani terus kowe bisa menang karo piyayi Mandura kae utawa prajurit sing pirang-pirang. Terus padha kundur ning negara Mandura terus gawa wadya bala akeh. Kowe wani, wani. Nek kowe wani pancen yo tenan ning iki engko nek nganti beda perkarane piye? Yen nganti terus bareng kowe kuwi iso menangke prajurit pirang-pirang. Kuwatiring wong Mandura nek nganti nggawa prajurit saya akeh mongko ya bakal kalah karo kowe. Tumuli sing dadi tok sumbering perkara dianggep kademangan Widara Kandang terus sing diobong Widara Kandang. Piye coba aku tak takon karo kowe. Kowe arep ngopo kowe nek sing diobong Widara Kandang mergo ana kadang nata sing dipulasara karo wong Widara Kandang. Keluputan kowe sing tumindak kowe sing bibiti keluputan nanging sing ngrasake wong Widara Kandang. Nek ngono kendelamu kuwi nggo nyengsarake wong Widara Kandang ya ngono wae piye? Coba aku tak takon karo kowe. Nek Arya Prabu kae Raden Arya Prabu dawuh karo prajurit Mandura kon ngobong Widara Kandang. Wong pira sing bakal kelangan omah mergo saka nggonmu wani karo wong Mandura kok krasana aja nganggo akal ning akal ki gunake pikiran nek kaya ngono kuwi kelakon apa ya bakal kelakon kaya mengkono lho wong kraton ki bebas nggih wong kraton ki iso nibake pidana sak karepe kudele dhewe mula nek kowe luput karo wong kraton kowe pisan-pisan wani oh sing kateman wong pirang-pirang sanak sedulurmu tangga teparomu kabeh dihukum karo wong Mandura kowe sing bibiti perkara ning sing ngrasake wong pirang-pirang kok krasana pikiran kaya ngono kowe dadi kaya mengkono pambekaning piyayi Mandura bapa. Lah wis ora mokal wong sing jeneng piyayi utawa kadang nata kuwi duwe panguwasa. Mula kuwi aja terus sak kepenakmu dhewe kaya ngono. Kendel ya kendel aku ki ya percaya. Kowe seneng belani wong ringkih, kowe seneng belani wong sing ora duwe kekuatan. Ning belani ki rak ya nganggo etungan marang waton belani kaya ngono kuwi. Lah saiki nek ngene iki wis ketanggor mongko wis kebacut mbok jotosi piyayi Mandura ingkang asmaning Raden Arya Prabu mau. Iya ora? Iya, pancen wis tak pulasara. Lah, kae engko nek nganti tatune dinggo bukti diaturake Ratu Mandura tumeli Ratu Mandura panguwasa karo Raden Arya Prabu
supaya gawe pengadilan ana ing Widara Kandhang sapa sing ngapitunan. Nek ming nyekel kowe tok wae ora apa-apa, nek sing disalahke wong sak kademangan. Padha karo tumindakmu ning kowe ngembek karo kasengsarane wong sak kademangan kok prasana. Waduh. Aku kudu piye, Bapa? Aku rumangsa salah. Nah, sesona iki nek tumindak nganggo etungan. Yo mergo saka kebromot rasaku. Bapa iki mau dicempalani karo Raden Harya Prabu. Ya pancen kaya ngono kuwi kanane, ning rak pun bapa ora apa-apa ta ora katu ora babak. Lah terus aku piye? Ngene wae. Nek kowe mapan ning Widara Kandhang, kowe mesti digoleki karo wong Mandura. Lah terus opo aku kudu lunga ninggal bapa? Kowe ora usah kuwatir, aku tok tinggal iki ora apa-apa, aku isih iso urip kok krasana. Kowe ndelika golek papan sing sepi, golek papan sing ora ana menungsane utawa adoh saka uriping menungsa. Neng kono kowe nglakonana tapa? Neng kono kowe nglakonana prihatin supaya entuk kamulyan saka sing gawe urip. Nyuwun pangapura karo sing gawe jagat. Kok krasana nggon wis duwe keluputan karo wong Mandura. Apa iso diapura keluputanku? Wong ki nek nelongso keluputane Gusti ki maha murah, maha adil, mesti paling mangaksama marang kowe. Ngono Bapa. Iya. Ya wis, yen ngono aku njaluk pamit. Aku tak lunga tak golek papan sing sepi. Sing adoh lho ora men cedhak-cedhak kene wae. Nek cedhak-cedhak kene konangan karo Wadyabala Mandura kowe cilaka. Iya Bapa, sing adoh. Sing adoh, nek perlu munggah gunung, mlebu ngalas golek nggon sing adoh saka kerameaning menungsa. Sing sepi kok rasana nglakonana tapa njaluk pangapura mergo kowe keluputan karo wong Widara Kandhang. Aku njaluk pamit Bapa. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya ngger. Sono sinten kemareng tetegi mahasing asamun semedi maladine menika ta warnane nangge sangkara sono ing sawetawis wekdal nilar kademangan Widara Kandhang ing cipta golek pepadhange ati
bila kegiatan yang lahir batos bila sigro hanggung mana kumpujo broto montro ngersaning poro jawoto mugyo pikanto kanugraning poro dewa masawat awis bila nampak topo broto sanggo korsono nalika semanten tanggap sang jati murti sigro anugdeng keng putra nanggi sanggwang batoro bromo sebatas temedak wonten ing gunung Argasunya tanggap sang Budhawaka sigro nyang Madyapada mrepeki unggahing Sangkakarsana njugaraken ing nedheng alampah tetegi Sono, ayo kaget ulun yang merpeki kelawan jeneng kita gun kita ulah pujo ulah broto omeng ulang kaya ngaregosunya ibu sewa-sewa kelapatan ibu ingat waya tadah waduno melalui dipun parangaken kulo badino periksa gandeng kulo menikah diri mangertos paduka menikah sinten ulun yang kita nyuwun periksa ulun iki sapa ngerti yuk ulun iki dewaning geni kawise ulun sanggiwang Bathara Brama ya sanggiwang Budhawaka paduka sanggiwang Bathara Brama ya pancen bener mengkono Kakrasana waduh ulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadono kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk saha kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dening paduka kepareng tedhak merpeksohan juga rakan angin kulam alam pas medi
menawi kula badhe nampi pidendan lajeng dosa menapa kula sandhang. Nanging menawi paduka badhe paring ganjaran kelawan ingkang wayah pun Kakrasana, labetan menapa ing sampun kula tindakaken pukulan Kakrasana wonten timbalan. Ayo kaduk ati kajron penampa. Ya kene ulun mato merpeki kelawan jeneng kita. Nggon kita nedheng olah semedi mau sayekti nampa timbalan ing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Hyang Jati Murti. Apa ingkang dadi panyuwun kita jawata bakal ngudaneni jumbuh lawan apa kang dadi lenging cipta. Nggon kita golek pepadhanging ati. Iyipun. Esmripun bingung raos ing manahipun ingkang wayah pun Kakrasana. Dene kula mapan wonten ing Argasunya, tuwin kula lampas medhi menika kula wau. Krono sejatosipun namung kepingin sanget kula ngawuningani dhateng jati diri kula pukulun. Krono saking pitangan kula kelampahan ingkang kula sandhang wonten widara kandhang menika tumrap kula mokal kelampahanipun Kakrasana wonten timbalan. Yen to kita bakal golek pepadhanging ati jawata mudaneni apa ingkang sejati sarta apa ingkang kita lakoni mau sayekti ngambah alaming ya kuwi wujuding urip ingkang dudu sak tenane sarta urip kita ingkang dudu sak benere kita kudu nglakoni liripun kados pun didene paduka paring jawu mekaten ngerti yo lamun sejatine kita kuwi dudu putrane Deman Sagupa kita kuwi dudu anak widoro kandhang kula menika sanes atmajanipun bapa Demang Sagupa iya pancen mengkono Kakrasana nang ngerti yo kita aja kaget kita kuwi sayekti atmajane nalindring Mandura ya kuwi Prabu Basudewa ingkang kasingetake ana ing widoro kandhang nyuwun pangapunten menawi kula menika atmajanipun nalindra Mandura kenging menapa kula menika gesang wonten ing widoro kandhang apan kasengaja dening nalindra Mandura ngingetake kelawan atmajane ya kuwi kita lan kadang kita sakarone sabab dina samengko negara Mandura nedheng ana ing kahanan pepeteng ya saka pokal gawene si Kangsa Dewa turang sing mungsuh turang sing Prabu Guru Wangsa ingkang ngidul resmi kelawan garwane wong atuh kita ya kuwi Dewi Maria ingkang dina samengko wis ndherbola diwasa sarta darbi niat bakal ngrebut kedhaton negara ing Mandura ya si Kangsa kuwi ingkang dadi jalaran kita kasingetake nang widoro kandhang mula Kakrasana gandheng kita wis suwun jarwani sejati ingkang pranyata kita kuat majane nalindra ing Mandura dina samengko kita aja nganti wedi kangelan tumuli budhal marang negara Mandura ingkang dina iki nedheng anakake adon-adon ya kuwi wujuding manungsa jago saka ing Sengapura lumawan jago saka negara Mandura kabeh mau dadi karti sampe kaning Kangsa Dewa ngene bakalan judhak keprabon ing Mandura mekaten pukulun iya mangrimi menawi kula menika atmajanipun nalindra Mandura lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun Narayana kaliyan pun Narayana Kakrasana wonten timbalan sejati Narayana lan Narayana iku uga putra Mandura ingkang uga kasingetake ana ing widoro kandhang kita katelune ya kuwi Kakrasana Narayana lan Narayana sayekti atmajaning Mandura kita lan Narayana kuwi tunggal ibu wondene si Narayana kuwi beda kelawan ibu kita lan ibune si Narayana mekaten pukulun iya kejaba saka kuwi nggih kula nuga kinantenan wujuding pusaka ingkang kudu ulun paringake kelawan jeneng kita dadi sarana kekuatan ing lair kita nggon kita bakal gawe padhang kahanan negara Mandura ya negarane wong atuwa kita Prabu Basudewa Kakrasana tan samar mamoring sukma sinukmaya minayo ing asepi sumimpen teleng ing kalbu ong sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana pusaka loro ingkang sinebut pusaka kodrat lan wiradat
ingin pusaka kudrat bakal mapan ning epek-epek kita arane Yai Nenggolo wonten ingkang wiladat ya kuwi wujuding pusaka kang aran Nalugoro Kakrasana pusaka sakarone iki dados sarana kanggo kita bakal gawe pepadhang negoring Mandura matur sembah semulun tanpa pepindhan menawi tetelu mekaten pukulun tumuli kula aturi amaringaken lan badhe kula tampi pusaka paringan dalem Sang Hyang Bathara Brama mara kebak kita tambah ninggil Kakrasana. Paduka sampun paring kekuatan lahir dhateng ingkang wayahipun Kakrasana. Kakrasana gandheng paripurna nggulun paring kanugrahan kelawan jeneng kita. Ulun tak kundur marang kahyangan mundhak dadi dukaning Sang Hyang Jatimurti. Sembah kula ingkang dhelaken jengkar paduka. Ora semene kita bakal ketemu kelawan kadang kita sakarone kanthi men supaya nonton adon-adon ana ing negara Mandura. Buk menawa dadi jalanan gun kita bakal bisa madangake kana negara Mandura kuli ngestaken dawuh sembah kula ing dirakaken jengkar paduka Hyang Wikulun Bathara Brama. Sangkusumo Sangkusumo Pangong gembrang-gembrang yen ngandika iki loro ireng Narayana Kakang Udawa. Iya Kakang, aku kang sowan. Aku ingkang nggoleki karo Kakang Kakrasana. Inggih kula Mas, kula ingkang upaya dhateng jeneng dika Kakang Mas. Eneng apa kok dadak padha nggoleki aku? Luwih-luwih kowe Narayana. Kowe pendhak-pendhak lunga saka Widara Kandhang tanpa pamit karo Bapa Sagupa. Lah kok iki kadingare temen kowe dadak nggoleki karo kakangmu? Kuwi gatine apa? Nuwun ngapunten, mboten ateges menapa kemawon. Namun jatuh sih pun lo nama badinmu jatuh sok jangan diko Kakang Mas. Gue matur opo. Sak pengeripun Kakang Mas Kakrasana lo nyuwun pangapunten. Widara Kandhang dipono piyak Wadyabala saking Sengkapura. Wadyabala saka Sengkapura. Inggih kasinggan mekaten. Sampun mboten kirang-kirang nggenipun kula lan Kakang Udawa tuwin Bapa Sagupa Trenggalangi kridhanipun Wadyabala Sengkapura. Ewadene sepinten kekiyatanipun lare dusun ngados kula. Nyuwun ampun sak mangke Widara Kandhang sampun risak mboten kanten-kantenan malah kula kepelajar nganti galeng ingkang rayipun lara ireng menika. Tuwin kula badhe mujak aturan sanipun jenengan dhewe Kakang Mas sampun ngantos kejot ing penggalih. Kula nyuwun ampun ten. Iya menika Bapa Sagupa
mboten dipun mangertosi wonten pun didunungipun duka sampun pecah. Menapa kesah saking Widara Kandang kula mboten mangertos kakang Mas Beladan. Padu ya jagat pangestu kok. Monggo aku lunga saka Widara Kandang kuwi didhawuhi dening Bapa Sagopura aku dadah mal sak lungaku Widara Kandang ana lakon ingkang gawe gegering Widara Kandang inggih. Mulane saking menika kula nyuwun ampun tentu muni sak mangke gandeng sampun cetha paduka kang masanggenipun nampi dhateng aturipun ingkang rayi pun Narayana. Tumuntun sak mangke kula badhe munjuk atur malih kang Mas Bar matur apa meneh. Dinten sak mangke mono mboten langkung prayogi jangan duka kamas kula dherekaken dhateng negari Mandura. Lho ngopo kuwi gatosipun niki priksa dhateng adon-adon inggih menika wadya Sengkapura kelawan wadya Mandura. Monggo pawarta menika sampun sumebar warata sak inggiling jagat. Menapa kakang Mas mboten kepengin ngawuni-ngawuni adon-adon ing dipun wontenaken wonten ing alun-alun negari Mandura gosek Narayana wonten dawuh. Lah kok dadi apa sing tok kandhak iki mau jumbu lawan dawing dewa sing tak tampa. Lho, Kakang Mas nampi dawing dewa sinten? Bathara Brama. Aku tapa ditekani Bathara Brama. Oh, lajeng kaparingan pusaka loro ya kuwi wujud Nenggala lan Alugara, pusaka kodrat lan wiradat. Nenggala mapan ana ing epek-epek pun Kakang, Alugara kuwi wujud pusaka wiradat ingkang bisa digunakake. Inggih. Lan kuwi tak kandhani. Kaya aja kaget ya Narayana. Inggih, menapa? Menapa, Mas? Menapa kula tak kaget sak menika? Aja kusik. Kaget ya bareng karo lek omong kok kaget saiki aku lek omong ora ono sing ngageti. Inggih, inggih. Inggih ngestaken dawuh. Kersanipun menapa? Kowe tak kandhani ya. Inggih. Jan-jane kowe kira dudu anake Bapa Sagopa. Lho. Menapa inggih? Lho tenang. Ingkang dawuh sinten panjenengan kuwi lamun ngantos gawe-gawe lho. Aku ora gawe-gawe iki kasus nyatan. Inggih. Kasunyatan mergo dawuh dewa. Lajeng menawi kula menika sanes saat manjanipun Bapa Sagopa kula menika anakipun sinten? Kowe iki anake Ratu Mandura. Kowe lha dalah. Menapa nggih mekaten? Kang Auf mangke goro. Ora, aku ora goro. Kuwi dawuh dewa. Upama aku goro, dewane ya goro. Oh, mekaten. Yo. Oh, inggih. Anak Ratu Mandura. Yo, pancen bener. Orang mengko lara ireng ku ya anak Ratu Mandura. Mau mergo Mandura saiki ana pengamuk ing Sikangsa. Aja nganti aku kowe lan lara ireng dadi korban. Tumuli dititipake nang Widara Kandang, dititipake Bapa Sagopa. Oh, ngaten to. Anak Ratu Mandura Kakang Udawa, waduh kula nyuwun pangapunten Raden, menawi kula selaminipun menika mung kak krama Raden Narayana. Wis to, rasa ngewawahi. Ora usah basa barang karo aku. Kowe yo tetep kakangku, aku yo tetep adimu ngono wae. Nah, ing panjenengan menika putra Nalindra Mandura. Wis ora apa-apa. Aku anak ratu yo ora apa-apa, nyatane aku uripe ana ing desa nang Widara Kandang. Jebul aku ki anak ratu Kakang Udawa. Inggih. Ora inggih to iya ngono wae. Iya inggih anu. Menapa menika anu kikuk kula menika ngantos bingung. Iya ngono wae. Iya Narayana iya. Aku yo anak ratu Kakang. Yo kowe yo anak ratu. Kok Narayana kuwi arep ireng kaya ngono yo anak ratu. Inggih, ngestaken dawuh lajeng sak menika. Kemaringipun ngados pundi panjenengan paring dawuh bilih menapa kula aturaken menika sami kaliyan dawuhipun Bathara Brama. Bathara Brama yo dawuh karo aku supaya aku nyaketi kana negara Mandura. Mergo Mandura dinten sengkemu nandang pepeteng mergo saka pengamuking Sikangsa nganakake adon-adon menungso. Menawi ngaten aja kemaringipun wis rasakake kan gunung sing tanpa guna. Ayo mangkat ning Mandura nonton adon-adon iki ngestaken dawuh. Aku melu yo Kakang. Yo lara ireng kowe melu. Aja adoh karo aku. Aku digendong sikilku kesel Kakang, aku mlaku munggah gunung medun jurang. Aku gendongen. Kakang Udawa. Wonten dawuh Raden, ora usah basa. Iki ana apa kok rasane? Kowe tak jatah gendong lara ireng. Ya wis manut wae. Ning gendong mburi. Iya. Aja ngarep. Aku ya wegah nek digendong ngarep.
gendong buri wae Kakang Udawa. Ya wis ayo tak gendong Narayana ayo mangkat. Monggo Mas lo derakan ayo Narayana bareng karo aku. Monggo suami didal kita sak menika Kakang Mas. Sesumbar lindu bumi kunjing kumaludok kuntor katup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kangan jok sangking wiyati ing Nuwun sewu nggih. Sampun badhe minggah blabar wujo janget cinencang. Jengandika anak Mas Wongso teko nyandhet lampahipun ingkang paman man wonten jauh. Ampun nganti lali. Inggih. Atun-atun iki men dadi karti sampiko nglumpukke wong sak negara Mandura. Inggih. Nganti akeh kaya ngene wong kang bakal suwada nonton adon-adon menungso. Singgian aku dengan lalu negoro Manduro kasinggian mekaten wiyut saking parten wiyut saking karang pradisan kutu goro sedaya melumpuk lo kinten boten monten ikan cicir tapi poro kawo samin datangnya alun-alun kasinggian mekaten mulo mangiling-iling sampe no jonganti lali adon-adon ini menggati karti sampiko mang setitek ke jroning perang mungso jago Manduro berigi sampean mang lirik ngiwo nengen yang sampean weruh wong bule kalih wong ireng cemani niku sing kula goleki Jago Mandura mangculke ning sing kudu mangpateni wong bule kalih wong ireng inggih ngestaken dawuh yen sak cakete wong bule kalih wong ireng niku enten wong wedok ayu rambuté keriting niku nek iso sawise sampean mateni wong bule kalih wong ireng wong wedok ayu niku mang cukup niku bakal calon garwane Kang Putra Kangsa Dewa wis tuwa dawuh paduka anggir kangsa dinten sak mangke kula nyuwun pamujinipun nggih kula tak munggah wonten ing pepanggungan kula tak ngayati jago saking negari Mandura ampun lali mboten nggih ampun lali perang niki mung samudana mung dinggo etok-etok mawon perang niki mung dinggo srana lumpuke wadyabala Mandura neneng wong bule eneng wong ireng niku sing kudu mang jatah kudu oncat nyawane seniko ngestaken dawuh nggih. Oh!
munggah gede dhuwur blengah-blengah munggah oneng pepanggungan napaki kelawan aku Suratri Mantra saka ing Senggapura. Lek mripatmu katik nagapukmu Jago Mandura saka ing Sabdawarga sapa le kowe Raden Bratasena. Raden Bratasena ya kowe sapa? Suratri Mantra kowe ini sing eman karo uripmu Balya. Aja gelem dadi Jago Mandura. Kowe diwenehi apa nganti kowe gelem notohake jiwa ragamu munggah ning pepanggungan nandingi kridhaning Surati Mantra. Mundura, mumpung isih ana rasa tresnaku lawan kowe ngeman karo awakmu, ora usah kagiyan gunung tanpa gunung. Wis wani munggah ning blabar wujo jangan jinencang. Tegese aku wis wani mati. Kowe bakal mati sia mbelani wong Mandura. Ora bakal sia-sia matiku yen mbelani bebener. Ayo, nang kene ditentokke kowe apa aku sing tekaning pati agiap gelak kelimpamu pecah ndasmu kowe.
saking Sang Bratasena nenggih didya kala Suratri Mantra parandene nalika semanten netrane milang miling ngiwonengen dupi melak ana wong bule ingkang nyaketi blabar waja janget sencang emut dateng pitungkasipun ingkang putra Sang Kangsa Dewa Raden Bratasena tinilar nubruk Sang Kakrasana nggih Sang Suratri Mantra. Iki sing digoleki ratu Gustiku Angger Kangsa Dewa kowe wong bule menungso ra katamang panupane jajalanan lha kok dadi kowe ninggal mungsomu kowe nubruk karo aku kowe jarak perkara karo Kakrasana. Oleh binatang menungso rata tangan wah buta buku harapnya dewe kowe jarak perkara lu kok kena suruh tinting ngetinjong akhirat nyawamu mon jarak kira tangan kowe. Ayo orang ngatang-ngatang dari badang aja tuntang kok kena suruh mutar dan yang jahit nenggolo eh sopong materi paman suruh motor. Wah boleh memanas hati kowe mateni paman Surati Mantra ora ngerti aku sapa Kangsa Dewa aku wis ngerti karo kowe wong boleh anak ratu Mandura tugel gulume kowe sing tak tugel gulumu. Dadane dening Sang Kangsa Dewa Raden Kakrasana datang saking lawan mulat Sang Narayana arsa pepulih mati dening aku Kangsa Pak. Nyaketi Sang Kangsa nyanlikung Sang Kakrasa miwah Sang Narayana nenggih Dewi Lara Ireng ya Endang Bratajaya kedhep tesmak mas pausaken paningale Sang Kangsa Dewa nalika semanten dupi mulat kasulistyaning warna Sang Bratajaya dadi wong bingung penggaling Sang Kangsa supe nggih nyanlikung Sang Kakrasa miwah Sang Narayana tanggap satriya kekalih Sigra Musti Pusaka Kyai Nenggala miwah Kyai Senjata Cakra sing tamaken dadaning Sang Kangsa Dewa kelas tulising putra Mandura Turasing Gorawangsa Sirna Margalayu Madyaning Pabaratan. Thank you.
apa diapoh di doyan yang dunia ini mengkong sodok orang ngerti yang toko rosono itu juga kekuatan ya kuih kiai nenggolo cocok dadamu mati we. Manggirin kulo ya nyocok dadane kongso nganggo senjata cokro kuseto, kue jokawur senjata cokro kuih lembu itu sekundi loh, ini kok paringanipun guru kulo gurumu sopo Begawan Padmono bawang tering pertaman Nguntoro yono kulo ya duwe pusoko ya kulo tamake dadane kongso neng sing mateni kiai nenggolo sanes, sing mateni cokro nenggolo, cokro ora ngayal lho kowe. Aja ngayal. Nenggala iki paringane dewa, nuwun sewu. Arepa paringane dewa, nuwun sewu senjata cakra iki ya paringane dewa. Dewa sapa ora ana dewa jenenge Padmanaba iki dewa palsu. Sing ana iki Bathara Brahma, Bathara Bayu, Bathara Basuki ngono kae ana. Bathara kok Padmanaba iki Bathara ngendi? Nuwun sewu arepa menika pendhita ning panjalmane dewa. Lah kuwi saya ngaya wara meneh. Wes kok rasa dadak gawe perkara. Tuaku mbane Narayana sing mateni kangsa Kyai Nenggala pusakaku. Mboten cakra pusaka kula. Nenggala cakra. Iku ngeyel kok. Didu kok piye? Lho. Kok malah didu-didu piye? Pusaka kok didu? Nyatane kuwi ning mejahi cakra. Sing mateni Nenggala, weh lah dome kok ngeyel. Eh, sapa mateni anakku kok kuwi? Wong bule karo wong ireng. Kowe ngerti ora? Ingsun sapa? Ingsun kuwi Nalendring Mandura Prabu Basudewa lan kabeh kawula sak negara Mandura nganti tekan ing jabaning Rangkah padha ngerti yen to Kangsa kuwi anak Ratu Mandura. Lah kok dadi anakku tekaning pati sing mateni sapa? Antrane wong lanang lur iki ngaku bakal entuk pidana saka negara Mandura. Nyuwun mapunten. Ingkang mejahi pusakanipun namanipun Nenggala sanes sinuwun sanes mau kok nek cakra kok sing ngomong sapa Nenggala kok sing ngampuh cakra ki nak mung paringane Padmanaba nek Nenggala ki paringane Bathara Brahma kuwi pusaka sing ngampuh sing iso mateni kangsa ya Nenggala ora mau tak tutukke nggon dadane kangsa ning jebule kuwale sampeyan ngantos kaya wara to panjenengan kedah ngakoni nek sing mateni kuwi panjenengan ora kudu aku sanes sinuwun kula mboten mejahi ing mejahi adi kula Narayana mboten sinuwun ing mejahi kadang kula kok krasana menika ing mejahi Narayana ing mejahi kang mas kula kok krasana Narayana anakku kowe wis gedhe nggih. Boto mirah ingsun prihatin waspaku mijil tuhu dahatan po karyo pongong sembang rinu makan gusti kelung rinu sak segarnyo pong anak kungkir kokrosono wiwit bocah kowe tak titipake ana ing Widara Kandhang saiki wis ndurbala dewasa kaya ngene Narayana wonten maring dawuh kowe ya anakku loro ireng kae ya anakku katelune kabeh anake Basudewa kowe ingkang bisa ngilangi klilip negara ing Mandura ayo ngger tak kanthi manjing negara Mandura ketemu karo ibumu Kakrasana Narayana